Ojo nangis. Kepriwe. Aja cemburu ya. Aja nangis ya. Kabeh iki kena di Ojo nangis. Kepriwe Mbak nyuntik kandane apa? Ojo nangis terus basut ke coba. Pun berjumpa. Rinteng grobogan apa nggih Mbak? Kang nggih. Injih Mas Ulinuha. Ngerteng Banjar ngapake mriki nembe. Nalika pisanan ketemu sliramu. Sliramu ngapura sih? Ayem sajroning atiku. Ya. Ngono ya Iya. Semu manis kang kaya madu, citramu endah kaya widodari, gawe sengseming ati. Tepuk tangan. Menika lho, fans panjenengan. Supporter Supporter Iza. panjenengan. Wis ngegolna siji supporter ora gembira. Iya. Ibu-ibu. Endahe suaramu nalika tetembangan ning ati rumangsa kedanan. Do Gusti tulungono kawula kang lagi gandrung mring wanita. Gandrung aku gandrung. Iya. Kaya wong limo. Kaya wong gemblung. Ning ati kudu mangsa bingung. Pancen bingungi temen kowe bocah. Apa sih meneng bae meneng. Marang sliramu sok kapan bisa bersatu. Lah, puncake teng ngriki Mbak Eka. Ki puncake ki nang kene iki, apa gonge ki nang kene. Nanging piye maneh yen iki pancen dalane aku karo kowe mung kekancan wae. Tutupno lakumu tak rampungi nangisku, muga awak dhewe tetep bahagia selalu. Oh, nang kono ge, gonge teng ngriku jan kula angger. Gongnya di sini tadi. Iya nyong nyenengi banget angger sing babagan sing miki ya, Mbak. Jadi plot twistnya seperti Plot ini. twistnya bener, cara tembung sing mentaring plot twist. Nanging piye maneh yen iki pancen dalane aku karo kowe mung kekancan wae. Tutukno lakumu tarampungi nangisku, muga awak dhewe tetep bahagia selalu. Muga awak dhewe tetep bahagia selalu. Apa? Nadane mayor F. Ojo nangis. Kepriwe. Aja cemburu ya. Aja nangis ya. Kabeh iki kena di Ojo nangis. Kepriwe Mbak nyuntik kandane apa? Ojo nangis terus basut ke coba. Ojo nangis sing wis ya wis Sing ilang
aku nyerah Terus piye? sing kubrapen kubrah kowe bakal ngerti larane naliko ditinggal pas jero-jerone Nalika ditinggal apa pas lara-larane saking jerune ditinggal dadi lara kaya ngono kaya kuwi ya. mula nek terah ora tresno siji be urung kenapa mending loro ya mula nek ora tresno aja nyanding Heeh. kok ndak marahi ning awak dadi gering ibu ngece kok ngece piye ngece dadi awak dadi kering lah ngono ki apa sering lara ati apa piye ora sih Lah nek ora kok iso terus gering kaya ngono sing dipikir apa jane? anu jarang madang Oh jarang madang. Mbok yo kondo, aku yo gelem nek gur ndulang wae. Allah Pengen didulang apa mesti bakal tak upayake. Tak cepakne apa sing dadi pamundhutmu lho. ndak pundi Balik rondo kempling eneh. aku ning lagu apa-apa balik kemarin ngono bae Oh, mbok yo rada dibacutke piye? Kok iso rondo kempling terus. ya bos gitu nih kesayangan jane ya Kesayangan. terus sayang terima kesayangan Jenengan dulu. aku ora ngemis ning atiku miris curiga rasane apa wis ana gantine kang mongko aku isih sayang tresnaku ora bakal ilang iki kaya jenenge tari balet botol Yakul ya Iya, tari balet botol Yakult. botol Yakul ini. Wis mau jare tresno sedih ora iso bareng ngono ngelokne nek botol Yakult. ya ya ujak Ini yo yo Kang Mas kesayangan kaya ngene rasane ati iki kenal suwe ra krungu pawartamu bingung ngrasane nandang rindu Mas sing tak tresnani puter deh di DM di WA kok ora balesi apa seliramu wis lali ora bakal lali janji suci ngendi kamu wingi bisa kayak lukit kayak aku ora ngemis ning atiku miris curiga rasane apa wis aku ning kene Ya. ono gantine Ya, ya, terus, terus. Namangko aku isih sayang tresnaku ora bakal ilang Nimas jakanen tresnani kaya dene aku kang jaga tresnamu tenang tak pasrahake mring pangeran
jodoh ora bakal kurang dalam. Yen mesti jodoh ora bakal kurang dalam. Kenapa kok datang ditutupi kayak gini? Iki adegan sing disensor. Ora oleh ditonton. Adegan disensor. Kayak Kayak gue. gitu. Jangan adegan barang sing disensor Enak ya. adegan sing disensor. Kayak film Onyil. Iya. Penjenengan ki aku gumun. Kepripun sih, Yayi Mbak? kok iso multi talent, Kepriwe? mayang Maksudnya yo kepriwe? hebat. Saya tulis semampu-mampune Mbak, ora kaya liya-liyane anane kaya niku. Sawontenipun. Lah. Sawontenipun piye nyatane kawontenanipun inggih luar biasa lho. Amin. Sopo to sing ora marai kesengsem yang nyawang panjenengan? Kaya niku, kepripun sih? Iya, mesti sapa wae bakale kesengsem. Wong mayang yo hebat. Heeh. Nyuwanten inggih sae. Sayange siji. Apa gue? Kok urung ndek bojo? Ndak pundi. Apa urung ana wanita sing iso gawe rujiting manah panjenengan? Tuk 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 tuk. Kok srepek kok Mas. Pangga anu apa jenenge? Rondo kempling. Tenan Mas, jujur. Pripun? Apa ya urung ana wanita sing iso gawe kesengseme ati panjenengan? Aku ki rasane gempung turu bingung diajeng. Bingung pripun? Aku kudu golek sing kapiye, jare wong lanang wenang milih, wong wadon wenang nolak. Iya. Ngono. Nggih. Sing apik ki wong lanang golek jodoh, nek bojo kuwi akeh. Ning Oh, nek iya. jodoh kuwi siji. Jodoh siji. Lah sing Bojo kuwi akeh, ana tembung bojo bocah, bojo wadat lawan bojo krama. Ning sing jenenge jodoh kuwi siji donya akhirat senenge gelem, susah ya disangga bebarengan. Iku yen tiniba jodoh. putine Lah yen bojo. munggu pinemumu Iya kan. sebagai apa ya? Botol Sebagai botol Yakult ngono ae. Sebagai wong wedok. sebagai wong wedok. Sebagai bluluk. Wong wedok sing kaya botol Yakult. Ya. Wah, wah. Piye? Kudu kapiye wong wedok sing ayu kang mongkol nek titik pirsa kowe iki gulune rada cekak. Terus Kulite tak sawang ya rada kandel biasane ngeyelan. wong wedok sing gulune rada cendak, kulite rada kandel kuwi biasane ngeyel. Ngeyel tur dikandani ora mudengan. Nek dikandani ora mudengan. Lho, sing penting ngeyel Kakang Mas. Lu sebabe Lho, wong kuwi berarti duwe semangat, lho, duwe kekarepan sing luweh. Ibaratnya panjenenganku misal omah-omah, enek kejadian opo, enek sambe kala opo, wong wedok sing ngeyelan kuwi mau ndang cak-cak ndang nyambut gawe, ndang merantasi, ngono lho, duwe kekarepan. tegese wong wadon sing cerewet kuwi wong wadon cerdas. Lah iya kudu sing cerdas, kudu cak-cak-cak-cak. Lah panjenengan nek duwe omah, misal omahe kobong, bojone sabar klemak-klemek. Iya. Omahe kobong Kakang Mas. Omahmu selak entek Kakang Mas. Iya. Bong. Ah nek bojomu sing cerewet kaya aku ngayal. Wah iya kaya aku. Bojomu, ha? Ngono kok iso. Ngono ya? Iya. Wong lanang Jenengan milih bojo sing piye? Sing manut apa sing ngayalan? siji sing wadon. Ya sing wadon urip. Nomor loro rada setengah saking cerewet. Rada setengah saking cerewet, tapi ora cerewet banget. Ojo, monggo aku Iya. cepet mati. Wedok urip setengah rada cerewet. Putih gelem Ojo engko kaya sapi. Keputihan. ora yo cerewet enek. Enek nggonku enek. Apa? Apa? Sing kaya tipemu enek. Apa? Umure swidak pitu. Swidak pira? Swidak pitu. Apa ora dadi keracunan susu kadaluarsa diajeng? Ya ora engko dinget. Isine Dinget dis. Heeh. Apikmu nggih. Ngandani. Lahiran pinten Mbak Ika? Kula kirain tahun 64 Kakang Mas. Hah? Mboten pitados panjenengan. Boten pinten. Miturut panjenengan kula kelahiran tahun pinten? Kelahiran tahun gajah.
Berarti barengnya metu burung ababil. Bareng burung ababil lawan rojo bro. Ya. Oh ababil, Mas Abil kan? Iya. Piye Kakang Mas? Kudune kapiye? Kudune piye? Kulo Kudune piye? Kulo termasuk dalam kriteria panjenengan apa mboten? Ya rada masuk sithik, ning akeh orane. Wah ke ora. Yen ngono ya wis. Ya wis. Daripada apa kuwi basa Jawa ki daripada ki apa? Basa Jawa daripada. Ketimbang. Ketimbang aku nggayuh lintang apa sing ora iso tak entukke, aluwung mending aku mati wae Kakang Mas. Nyibarake kayu lintang. Oh, enek lagune. Ana, wis bahas apa lae lambene lagu bae karepe. Wis jan koyo engger kulino ngerum ngene iki lho. Ya, ngono. Iya. Dadi aku golek wong wadon sing cerewet. Yo sak senengmu, pamane pengen sing cerewet yo ora apa-apa, ora apik ya cerewet. Soalnya nek meneng, Nek meneng yo engko nek cari bisu, cari Sabtu ae, Bisu. cari Sabtu. Mongko ora karu-karuan banget. mosok rabi karo wong bisu, jenengan apa kersa? Wong lanang sing ganteng monggo pinemumu. Iya. Wong lanang sing ganteng kuwi mesti disawang pertama saka wajahe. Wajah. Wajah. Apa? Wajah pertama mesti ganteng saka wajahe. Good Terus looking. Good looking. Ya terus? toh, masalah ganteng mesti pertama itu pandangan pertama saka wajah. Pandangan pertama. Bar kuwi saka tindak tanduke. Oh. Pakartine Obah, piye? sapola, tingkae. Attitude piye? Attitude. Kesopanan. piye? Bar kuwi wong lanang kuwi gelem apa ngupayakake apa ora? Ngusahake. Wong angger gelem wis ngusahake berarti tresno tenan karo awake dhewe. Kayak gue ya. Iya kaya kuwe. Berarti apa-apa pengorbanan. Pengorbanan, cinta adalah pengorbanan. Alah ya ora Kalau baik. tidak berani cinta janganlah kamu apa itu Apa? sakit. Jangan kamu sakit. Jangan tidak mau merasakannya sakit. Ngono ya? Iya. Berarti kudu iya lagi curhat cerita. Iya iki lagi curhat. Curhat dong mah gitu. Iya maring dong ya Pak dong ya. Iya. Curhat dong Pak. Pak, nek jenengan kelahiran tahun berapa toh? 2000. Oh 2000. Lah ngopo? Kacek karo aku kacek 20 tahun. Oh iya. Iya. Kelahiran 80. Aku 86. Dapat yo 86. Percaya ora? Percaya. Rodo. Dari wajah ya wis kaya zaman VOC tadi. Kowe kok ngerti zaman VOC? Teh kowe malah kelahiran kuwi. 1799 bubare VOC. Oh. Lah niki. Nggih. Ya Allah. Dadi wong Cilacap ya, Mbak? Kok dadi wong Cilacap kenapa? Iya men keton manten dhuwur lho, nang wetan mbok mentek wae. Apa nek terus aku pindahane terus dadi dhuwur? Urung ngerti Cilacap ki, mau ya? Piye? Dadi wong Cilacap apa iso aku tambah dhuwur? Mbok menawa. Oh, gitu. Dadi engko postur tubuhku dadi iso tambah dhuwur gitu. Lencir gitu. Ya mbok menawa. Ngerti menawa? Menawa itu Menawa. kemungkinan menawa. Iya. Kemungkinan sapa roh. Sapa Hidup ngerti ini ya? seperti tempe semua tidak ada yang tahu. Iya, Apa meneh nyanding wong sing ditresnani iso tambah dawa umure. Heeh. Iya ta, gitu ta. Ya semoga pokoknya intinya bahagia selalu. Heeh. Moga panjenengan yo bahagia selalu. Amin. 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 Nadane Mbak. Nadane Lagune apa? Lagune Lagune sing diurung dipinangkani akeh apa banget. gitu? Ana Nyidam Sari. Ana Wis Nyidam ya mau ya, Sari. sampun nggih. Oke. Dawet Ayu. Dawet Ayu. Dawet ayu belum. Pecah Pecah seribu. Pamudatan Mbak Deni pecah seribu. Pecah seribu lagune pripun? Pecah seribu. Kalau sudah uji baru terasa. Oh iya, bukan ya? Hanya Dia. yang ada di dalam hati ini. Dibantu yuk, dibantu. Ayo, aku gelapang nadane kok. Entah apa. Oh, posisi. Lah apa? Bagaikan bayang rasanya
Berdiri ya, Mas Ulin. Yo berdiri. Ayo berdiri, Mbak. Curiga, api kerinduan yang membara. Kabarkan melati di depan rumahmu menantimu. Baik ayu-ayu nih mambune rada mambu solar apa ya Mbak ya? Sinten? Sampeyan. Loh, aku mau rene terang nyurung solar. Iki dudu solar. Apa? Ngawur panjenengan. Iki mambune oli. Oli. Bongkar mesin. Ya. Jenengan ki yo ganteng-ganteng tak sawang tok mambune Apa? PPO. Setang wis mandan kesel awake Mbak wis Lah iya. sering loyo. Oh, jadwale panjenengan tak padet to. Mboten. Pagi, siang, sore dakwah, malam tesih ngasto. Ngono kuwi apa ora kesel? Apa ora enek pengen sing iso mijeti sing ngono lho. Karepe ngono. Karepe ngono. Apalah daya ingin hati memeluk gunung, apa daya tangan tak sampai. Oh gitu. Kayane, Kayane. koyone. Ya. Bacot ke lagune pecah 1000 ya. Ayo, kali sinten, kali Kali sinten. Jumenang. Niku, sinten. Mbak siapa ya tadi yang Mbak nyanyi? Jessi. Mbak Jessi. Yuk. Oh, Mbak Jessi berdiri Yuk. yuk. Pecah 1000. Jumeneng Mbak Jessi. Yuk. Duh. Tak kancani jumeneng. Mas yo aku jumeneng karo ora padha wae. Yuk. Seneng jenengan. Puas. Sudah bisa menertawakanku. Ora, aku ora lah. Ora menertawakan ora. Tidak. Ngono, tadi bersyair dan berirama. Bareng aku ngene terus mbok pertertawakan. Karena bersenandung. Ya. Mbak Jessi. Iki. Dalam sayangku cinta. Nyanyi yo pecah 1000. Menandakan bahwa pecahnya hatiku. Alah, pecahnya wudhuku. Bisa Apakah kamu tidak bisa melihat aku tadi menangis terseduh-seduh dan terbahak-bahak? Wow. Apakah kamu tidak bisa melihat merahnya mataku? Matane sopo? Mataku deh. Apakah kamu tidak bisa melihat merahnya mataku? Karena ngantuk. Dan aku sedang menangis tadi, apakah kamu tidak mengerti? Aku sampai bergetar dan tergetar. Karena aku lapar. Perutku sampai pusing, kepalaku sampai mules. Hidungku sampai demam. Pecah 1000 ya Mbak. Siap. Aduh. Mbak Eka. Perangkat sinom kalaksana. Kawit wau langgam, jineman, nggih Mbak Ek. Aku tanjaluk Inggih. rodo apa ya, bekesan-bekan raketang niki. Oh langgih lah nih. Garap jaranan. Aku duwe sinden sarjana seni tari. Wah sinten menika? Mbak Ade Bu Guru. Niku sing kula entosi ket wau kok anu biasanipun wonten Lengger, Banyumasan. Nggih. Sak menika badhe napa jaranan? Nggih. Mboten jaranan apa lagu lali janjine napa-napa? Ninggal katresnan. Oh ninggal katresnan Nggih, digarap. Mbak Eka ingkang ngasta tetembanganipun niki ingkang mangke beksanipun. Oke. Aku di sini saja berarti. Enggak apa-apa duduk. Aku duduk di sini Duduk. bersamamu. Di bawah sana. Ya di sini dong, masa di mana sih? Lenggak kepenak sekeja jagongan, sekaya nang angkringan pengen jagong grok. Wegah aku wegah. Kasar nggih. Oh. Ora apik diomehi njaluk diomehi ngono kuwi. Tome nang sapa? Karepe apa? Karepe bercanda kayak begitu. Karepe. Karepe iya. Karepe terus? Karepe bercanda. Aku tadi tanya, aku Apa? duduk di sini. Terus Iya. kamu jawab, enggak duduk di bawah aja. Itu karepe gimana kayak Bawah gitu? panggung. Di bawah panggung kayak jari Sabto. Oh, so di bawah panggung. Ya di sini dong, masa di mana kamu nanya juga begitu sih nanyanya. Nah kan aku bertanya, kalau enggak Kamu bertanya. nanya, kamu nanya. Ya, Oh, duduk di sini, enggak apa-apa ya, duduk di sini ya. Mungkin Mbak Ade ingkang jaranan Iya. harap menggo SK-nya Indonesia. Napa ninggal katresnan apa lali janjine nderek mawon sami mawon lagi terserah wingking mawon ya. Mesti kayak bodoh-bodoh mburi lah ya. Yo, Mas. Katuran Mbak Ade Cuit Bu Guru. Niki nggih SSN. SSN Tari. Sarjana Seni Tari. Nggih, tapi tekan Banyumas ya eding-eding bendrung kulon. Oh iya. Gitu. Kembali ke tempatnya juga harus Ke asalnya melestarikan. iya. melestarikan. Bocahku main ngelatih bocah-bocah gambiongan kayak niku kan. Yo, Mbak Ade kaya ngapa? Ser.
Cilacap ning derek mados ngilmu wonten Solo ya, isi Solo ya. Nggih. Ini Pulang ke rumah, ke kampung halaman, tetap Nggih. nguri-nguri, tetap Lho, niku melestarikan, Bu tetap Guru. jadi jati dirinya. laras Bu Guru mulane ilmune ditularaken mulang-mulang tari Nah, ngaten. gitu. Ternyata potensi Sinom Kalaksanan juga luar biasa. Duh, niki SSN tari, si Mbah Hasna SSN pedalangan. Angkatan tahun berapa kalau Mbak Hasna tadi? Dalam Angkatan tahun berapa? tahun berapa? Ini besok mau TA katanya Oh, ya, mau TA. Mbak. Meduk Sandekala ya? Yang Udu ya? belum kedung nyong. Iya maksudnya Sanes. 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 Yes. Oh, beda laman ya. Tahun 20 mbak. Angkatan 20. Tahun 2020, jarak 4 tahun. Kalian jenengan? Karo adikku. Iya, karo aku. Karo aku. Sama aku. Umur berapa sih Mbak Eka Aku sekarang? sekarang, Iya, ini umurku- bertanya dengan nada dering. Umur Nada berapa? rembut. Nada rendah. Mikir HP alarm. Aku sekarang 28. Masalah. Oh, tenan. Estu niku. Estu Mboten gorong, mboten bohong, mboten tidak 28. 28. Jenengan dua berapa? 2 berarti Semoga niku doa-doa kita terwujudkan. Yalah. 26. Oh 26. Oh jarak 2 tahun. 2 tahun. Berarti Pokoknya kula sukses kalian selalu. jenengan berarti no. Sepuh ngenten nggih. Suhu nggih. Ojo to. Suhu, Sepur masa sepuh. kok tuwek banget. Ya leluhur ngono, leluhur. Leluhur. Ada lu menika ugi dipun preksani ingkang kagungan niki tenda dari Roma. Roma siapa? Roma. Oh, Roma tenda. Roma tenda alamat Alamatipun semampir mriki. oh sama mriki siap matur nuwun. Malam ini Wah, bersama luar Roma biasa. Tenda Di juga. sawang ge Bowera negara Cilacap. Bowera, Bowera kuwi lampune ya longgar padang nyaman jinglang. ya. Gumer-gumer. Gumber-gumber niku. Ya pokoknya ana lah, mulane dadi wong Cilacap dadi ngerti gumer-gumer. Oh iya. Pokoknya engko aku nek wis teko dadi wong Cilacap nek takon takon Sabto kayak gumer-gumer apa? Engko tak Pokoknya- gumer-gumer no. Gumer-gumer. aku engko berusaha nek dadi wong Cilacap engko bakal amba aku. Hah? Amba. Bapane Yo amba pengertiane, Ah, rasane. pengalaman. Mulane ana Masalah toko arane bahasa. Bawor kayak angger cara mereka kan Bagong nggih. Ya, Ngriki Bawor. mereka bagong nggih. Pripun? mulane. Jenengan nek tindak karing anu kae kemeranjen tuku duren sing Ya. paling hot paling apa nih? Paling Rekamin. nyelakamin iya ke duren Bawor. Oh, dulen bawor. Bentuknya gede atau Lah kayak kiye. gede juga ya? Gede. Isinya mesti wah. Isine pulen. Wah. Ponggene? Ponggene cilik. Oh, ponggene Ponggene cilik. Oh iya, Dagingnya berarti kandel. anggar weruh durian sing gede, Iya. mesti isinya gede, Iya. pokoknya bentuknya gede, ponggene cilik. Ponggene cilik. Ah, Iya. berarti Penting gue. Penting. lebih mengutamakan rasa dan dagingnya durian. Lha kowe sing ngarani gumer-gumer dagingnya empuk. Oh, gumer-gumer. Pulen. Besok kapan-kapan piknik Lah nggih. golek durian Nggih. bawor. Ngidul maring Telu Penyu ngalor maring Baturaden. Oh, iya nggih. Urung tahu kabeh aku kuwi. Oh, maring kae benteng pendem. Benteng pendem. Engko teng mriko jeneng tak pendem mriko. Alah, aja dipendem. Oh, jadi Kok pendem. pisan-pisan di Ora maksudnya pendem tresnaku kelawan sliramu. ngono kuwi. Mbak, paringi tombol kangen yuk Mbak, konco-konco SK berdiri semua kali Mbak Eka. Monggo. Tombol kangen ya Tombol diparingi. kangen, yuk. Pamungkas adicara goro-goro, silaturahim kali Mbak Eka uget-uget saking serakin. Konco-konco SK jumeneng sedaya sesarangan kali Mbak Eka. Ugel-ugel. Uget. Uget-uget. Nggo tombol kangen.
Pangapunten kanca-kanca sekalian ugi Mbak Eka. Inggih Mas Kathah kelepatan Ulin. kathah kelepatanipun kula kanca-kanca SK mesthinipun kathah kelepatan